Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah kok, Pak. Mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kengkeng muni lon ngono ya. Nek ora dieling ngono aku sok banter. Pak tenan lho maksudnya niki mangke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah kok wae. Aku ora doyan ndrok. Doyan wae kok. Tanpa digoreng. Maksudnya? Lho kene Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek mangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora